Aduh Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Ya iki wong tuwa sing ora bisa nuruti marang penjawe anak. Wong grang sewanti marang kekapane anak wah. Wajib wong senake wae lho aja mbore cep. Ya tasakwal karo Bathari Sinu dipengak mung dipenging. Kejadiane Bathari Sinu Citra dening Bambang Propo Kusumo. Bambang Propo Kusumo klangenan manuk sak bubuk seranggon mangkut. Kok utang kaya ngene. Lho ya kowe wis ngandani tongger. Yen kowe arep bab karo sapa ngromong ngilani ning aja Bathari Sinu Widodari. Kumpul Widodari mah aja kok ora-ora karep ngrasa ngono. Negara Jonggriping ini. Ora cepat Widodari kalau pancen jojoku ora kurang jalan lho dikandani wong gerang ora manut yo nggih. Wajibe kupinge barak. Yo panggo. Mandratak munggah dengan kupingku malah nyakot kuping wah anak sing apate diwene urip ah. Putra piyambak kados pundi sinuwun monggo parikaos badhe wonten macan ing galak kemawon boten pun badhok kaliyan gogoripun tanahipun piyambak kok paduka mento kados ngaten sinuwun ben rider anak sing racak wani karo wong tuwa ora ngejeni wong tuwa nek ngaten badhe kula rukti sedanipun Gusti kula Nata semuanya janula berarti berseten melas buan sampai ke propok carahan non digetakan aku
Panjang yuswane aku rezekine inggih kula ngamung-amin napa dados pangandika bubelan katan mohon ampane nipun mantu tancah biswa ngremengake bisa ngunduh pamrene kang tikal matikel inggih kula ngamin dados sadaya kulo padha ngon-ngon putra titik dhewe bisa ndrobo kalsing pangkuto panenton oh putra siswa-siswi nggone padha sami pasukan diparingi pinter lan bisa dadi wong kang utama ngastos bani raja inggih kula ngamongaminipun dados pangandika paduka para prawan-prawan sing diundang mamaken tepak jodhone rondo duga kok menawa kaya tindang padha tepak jodhone usul pakar mapan kakang sakating duga ngamban kene Pedro mah dibengak-bengok dalane Koko Prabu lho. Oh Koko Prabu ki ngagem kula lah, uluwe terus. Aku janji terus dipepek garing-garing. Wong edan ora apa-apa. Nggih, menika gawe wonten buta sak bono anak-anak dinipun. Ngamuk punggung madosi Dewi Melawati. Wah, tai dhewe Kudara. Opo? Kowe kena mloro aja paten yo, aja kae mlayu.
aranku gembung tanpa sirah henti anakku Nilawati no tungkakku. Aja bepaten ya dadi sediane buta iki becik apik ora bakal gawe rusak ing praja. Oh inggih sinuwun kula nyuwun Sendaka pitulung paduka sinuwun. Kula dumugi mriki kula badhe madosi anak kula wadon penduk Nilawati sinuwun boten badhe sediawon. Yo saweni pangapura Udara Slerena nggon miloro midana kan gembung tanpa sirah iki. Gembung tanpa sirah kula nentimbang dawuh sinuwun. Wis saiki kowe tak wenehi pangapura wis ora susah dadak banyak negaramu. Kowe karben bisa sesandingan putramu. Nilawati kang mampang ing tanah Jawa saiki kowe tak dawuhi ngreksa lumbung silayur ing tanah Jawa kene. Paribasan dicidho ora kok masuk kebae iki matur nuwun.
apa. Aku mireng tambang rawat ratu jaring bagus sinami warna pawarto pinandungi karno. Padari sih tudine wis kundul mring padha ngamato. Tak jaluk ora edek ora bakal. Ngombe nang bapak wah. Lan wae kenceng foto-foto. Aduh bokong dicacui dupai nanjak rada aku kulo aku kupunten kulo Bidara kejar mangsa menang mangsa beli mustakan tahu sebelum kowe tak sia mbok kaduwi mbok dopake nganti lanjut aku suwun Donditono lan aku nyewati yo kaya aja kirang-kirang mulo kowe Kundara tanggal berang ora minek ojo takon dosa kare atiku tandang pati semangat pondok nyamu